Caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kersakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng kula sakanca para perwakilan panitia juru ladi lan sanes-sanesipun supaya enget kalian zaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijenglengke sing nembang Mbak Lucy sing jengleng Pak Digareng. Oke. Monggo, Pak. Iya Lus, nek saiki wis 3 sasi pisan Mas. Apa? Yo nek dhisik isih saben bengi Pak, nek saiki wis tuwek iki 3 sasi pisan ora wis. Tembang diprotes lho. Lah yo urung karuan 3 sasi pisan nembangke niki lho Pak. Oh iya. Nek dhisik saben bengi yo. Pak Lurah langsung bujet karo Pak Dewan. Badine ngene, iya ta iya. Jos, kompak, slogane simpak teles. Aja perlu lho, semangat kompak anti lemes. Wah, semangat kompak anti lemes. Saben aku mumbul mesti dijenglek. Madangkara. Kompak. Hebat. Dangger kowe jenglek apa ngumpul mesti dijenglek. Lho buktine ora nek kok pengrawit aras-arasen mongko pendak dina Pak Yoyo ki wayangan. Nek tetep kompak. Pengrawit ini sing perlu diundake kesejahteraane. Iya. Oh, lah iya ngene. Sarjana seni. para kompak rek. Non? Para kompak. Yo biasane ngono kuwi, Pak. Penyusup iso ngono kuwi. Yen macan hamung karo janur kuning Tenono sak tekaku. Jenenge kompake Madangkara iki. nah ngumpul to Oh, aku ngumpul. Kelak Padang lho rek. Ya ngono jenenge wayangne teko esuk kok Pak alon-alon wong nyang wong tuwek iki rada suwe kok Pak. ngetes saropean iki seniman canggih kok Ora mung aku tok, Lus. Kowe mumbul mesti dijengklek, Lus. oh cacah mudeng lho karo aku Mudeng iki ngono apa? mudeng iki paham maksudnya Lah iya maksudnya aku bae plang ngono iki pas kok lho kanca-kanca, lah pagoke karo perso. lah wis kerep no Bawa mumbul. Tekan dhuwur gondelan kuwi mesti. Aja muncul nek ora tak jabat. Nek kok jambak apane kutu Lirone. ya nek romo yai Lirone. Persis kayak sapian peletong. tak dhisik ngono lho mene kode umetong kok pangan diletong letong Wong kreasine dhewe-dhewe ya, Mbak ya. Nggih, lho. Ya ta, lek aku kompling ngono lho. Ya matur to, nyuwunmu ki sing kepiye? Matur sing becik karo kanca-kanca. Maksudnya ini lho Mas, lah aku ngumpul ya kendang anu gareng iki ditabuk bareng-bareng ngono lho. Pas ngumpul tak kowe iki diangkat
Oh, tabu diangkat ya. Masa raden aku Jelas. Tembung ki oke mulo bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Nah, Ya lho Pak. nggih para dadi kutane. Sing dadi omongane. Nah. Ayo iki malu Mas, pokoknya aku tak buono jengglenge koyo kuwi ngono kuwi Mas. Dueng ngono kaya Nah, ngono Mas, dituruti Mas. Iki kok Tabu ora diangkat. dituruti mangan pager lho iki kok. Saiki awakmu sing bawa terus aku sing ngumbul. Oh iya iso. Dang. Maksudnya piye kowe malah muni to nek aku ngumpul diangkat lak ngono to. Maksudnya diangkat yang dua ditabur siji-siji kaya awakmu mau lho. Paku siji-siji, oh sing jelas. Undang, ya Pak, balene. Nuruti wong mekrok yang ngene kok ya. Pak No injan gak iso nek mbak aku aja iki lho Pak No. Kano. Langsung viral. Gak ngono kuwi. Jare ditabuh siji-siji. Munine lho piye munine iki lho piye ngono lho. Nabu iki munine piye? Mune iki bar jeng ngono lho. Mune ditabung jreng ngono lho. Oh, ganti tak jreng. Oh iya, oke. Aku wong Ponorogo ora Turu kono ora mbok turuti uga ning panggung wong. Aku gore kayak kesenengan kok ya. Guna Jreng. Gak mbok tabuhi rapatek. Tak dongane lara udun kabeh. Gil. Ah, bengi iki Mbak Lucy ngeblong. gentenan kok kan. Gentenan. Kasete ben-ben. Ah iya. Gentenan. Ada aku kudu bolak-balik kok. Oke, rada bolak-balik gosong. Kosong. Saiki kita kowe. Pasite. Iki wis ben to mumpung lagi iso. Ning Ponorogo iki kota santri. Kudune dhewe berkarya dengan penuh etika. Sampeyan njenengan Mbak Lucy olehne aja digene Mbak Lucy. Jenenge enggak sopan. Maksudnya sirahe Madhepe rono. oh, Oh, ngono kuwi aja langsung madhep rene. Ayo. kok madepe mriko ngono to? Nggih. Nanti tak paham toh? Paham. Oke, Paham, ya. paham. Akhlakul karimah itu dijaga. Yo, yo. Yo, beblak tak. Yo, Ji, rok lu. Kuwi tetep rene iki lho. Kok ngerti kok pada jenengan bocah noleh. Lah aku nyawang kok kene kok ya. Ngene lho, Pak. Sing ngene ngono lho. Heh, menggo dhewe kok. Ranakno ngono lho. Kok ora beneran. Ayo. Tuh tak kacuk. Belum. Beblak tak. Pak iku lak ngendika to. Heeh. Sirahe madepe rono. Bener. Lah yo kula wis madhep rono. Lah kuwi mengko rene iki lho. Iki sirah liyane.
Iki sing luwih terginas nek sampean. Niki kan terkenal niki napa pelawak sing paling energik. Oh. Nggih. Energi ki opo? Energi itu sing lincah. Lincah. Kerja. Kupinge ngomong aku. Wong karo kadidoni sindene urung semangat. Bar mangan apa to terus ambune kok gadhet men. Gak terima badat. Lah dicak ngomong dijak ngendika Pak Dalang ora tek nyaut iki mah nyapa jan gumun aku. Nyaut, wong yo nyaut ngono kok. Sing energi kuwi alias lincah. Lincah. Ya, kita panas. Para penonton ki ora wis biasa lek njenglek iki sak munggulan wis biasa. Pelawak-pelawak iki munggul sampai 20 biasa. Lah terus piye? Siji ya apa sing sini no makmu adoh kok kulon kono kok. Lah kudune kok ping piro? Lah ya sesuai sing nak bocah nang sidak jeng minim ping 10. Jalukmu ping piro? 10. Tak turuti. Sopo ngerti ki permintaan terakhir. Sesuk sing nang ali iku ora 10 ngono lho Pak maksud iki. Kalau kemarin keratam sama ning ndika ora. Sing nang ali sok ben iki cukup 5. Oh. 10 kok. Ayo. Kulantang. Pakaian. Lah pinten iki, Pak? Iki 12 no. Waduh kokean loro, Pak. Nggih. Tak jikok loro, Pak. Rengginas namanya ijeng. Masalah rupane kaya ngono tapi ya luar biasa. Heeh. Coba. Panas udan, udara panas, aling-aling, Aku. Latihan wadon sarato. Suara suling.
kersa lega. Inggih, sembah. Kondang rampil nggih. Masyaallah matur sembah nuwun. Mugi sehat panjang yuswanipun. Amin.